Arjuna ireng. Arjuna ireng. Saweren sing arepe jeno. Oh nyawere ning sore, ayo mangga mangga. 200.000. Ayo Pak, ayo Pak, ayo Pak, ayo Pak. Majikan, ya Allah. Beli dipotong pajak menangan beli. Kabeh Bapak tarisan kesuhun. Kabeh Pak. Ikhlas beli Pak. Gagah perkasa, satria sing pandawa. Arjuna, ireng suwun Pak. Perkasa satria sing pendawa Arjuna iya gawe pikiran koyang wae mode kumise ireng aiya ayo putih Pak Uwan ya iya buat Bapak Tarsan sekeluarga yang punya jatah undangan yang dari Jakarta mangga dipersilahkan ah Bapak boleh ayo Zaki namanya siapa A? Bapaknya Jaki bagian ireng omongnya Bapak Jaki tapi bagus rupane ya karuan ya senajan ireng kulite bagus ning tingkah lakune eh majikan nom apa? Nok nanan bos kuai nok nanan nok bagian nok nanan ireng juluk wong lanang kesengsem nok nanang Arjuna ireng sampeyan ganteng Emily Susi Salon Susi Emily Arjuna ireng gawe pikiran kuya gawe pikiran kuya Jaki tingkah lakune najan Arjuna ireng jelukane wong ganteng Bapak Tarsan pantes yen dipandang mesem Bapak Tarsan Bapak Tarsan Bapak Tarsan pikiranku ya Arjuna ireng Bapak Tarsan ini ganteng gagah perkasa ayo Jaki satria sing pendawa mamai Jaki sayang gawe pikiran puye Bapak Tarsan pikiran puye majikan tua Bapak Tarsan bos kuait ibu Rohini bos ibu Rohini sekeluarga ayo Jaki bos kuait dalan majikan nom nok nana iya mangga dipersilakan buat bos kuait Baba Nabil Ali Al Zawer oh Baba Nabil bagian ireng kulitnya wah tapi bagus rupane senajan ireng Bapak Nabil Ali Al
ulah. Bagus ning tingkah laku, nah kita coklat, coklat. Coba sama, coba tersasa keluarga. Najan Arjuna ireng, julukane wong gateng. Pantos yen di sawang mesem, gawe ati sun keseng. Sam bapak abah, Arjuna bapak Nabil, bener. Gawe pikiran kuya majikan tua Bapak Tarsan Ibu Rokini Aman terima Pak Aldi Awawan si duwe alas Satria si Pandawa Arjuna Irang gawe pikiran kuya gawe pikiran kuya.